Sekolahku dening Dendra Raffi Wirawan. Sekolahku panggon anggonku sinau. Sekolah panggon anggonku golek ilmu. Sekolahku aku ning kene wis 3 tahun. Diulang dening bapak lan ibu guru. Sekolahku sinau lan maca buku. Ing panggonan iki aku dadi ngerti. Aku diajari supaya karo wong tua kudu bekti. Aku diajari supaya karo wong tua kudu ngajeni. Kuat dilakoni, ora kuat tinggal ngopi. Senajan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Kanggo ngisuk dadi wong kang aji. Miguna tuntrap bangsa lan negeri.